Oke guys, kita mau berangkat. Helmku nanti. Aku helm yuk guys. Selamat helm. Helman. Guys, kita sudah sampai itu ya Bu. Teh Tipang. Ya, Pak. Iki apa yang golek pawone. Halo guys, selamat pagi. Dapurnya nggak di? Assalamualaikum. Halo guys, inilah keadaan dapurnya. Aku nggak bisa Teh apa, Nduk? Yamifa. Yamifa yang berada di kawasan Tambak Ramo. Nggak di video. Lah ayu-ayune karyawane. Sing pesen kerupuk sapa iki? Wah, ini ya guys. Walah, oke guys. Iki hari lek reren. Welote anu Mbak, welote gak enek lah, welote pake tak goreng ra iso. Lho guys, walah, dapure bersih sekali guys. Woro-woro iki lho. Wah, tempene 5 meter guys. Gak, wis sing wedi mire. Lombok larang guys, lombok 45 1 kilo. Pira Mbak? 50 rak nek pasar, Mam. Iki 80. Gak apa-apa Mam, sing penting ijek iso tuku. Iki guys ayame guys. Sekarang anu keadaannya baru kabeh iki. Dulu kan di lesehan ya Mbak ya. Saiki wis anu tempat tinggalnya makin gede. Oke Mbak Yem sing pesen kerupuk ndak ditampani. Nya. Kewer-kewer ayo aku tak genten ngeterane berapa. Terima kasih. Duh, iya. Sing pesen melut ketoke anu, Mbak. Wonge ndek bengi nyuluh ndang entuke wader-wader. Alah, pokoke nek enek tahuke ngono ae engko. Pesen klo Nyonya Markona. Iya ndangamu. Walah iki apa bun ngene iki? Bakarane. Baceman. Oke, walah. Ada telurnya segala. Aku apa anu ngetero kerupuknya berapa? Oke, terima kasih semuanya ya. Mbak anu mama yang punya rumah matur nuwun. Aku wis oleh ngeplak nek dapure Yamifa. Mbak nguyum piye, Mbak? Wis bola pulang dulu ya. Cis. Rasa guyu deh. Oke, bola ya, Mas. Oke, monggo.
Wes, Bro. Oke, guys, ya tempatnya, guys. Jos. Ya, Mifa. Oke. Oke, ngarea nggak boleh rokok. Terminal baru. Nggih. Jadi mbak tanganku. Dan salewu. Amit niki tak pretel. Iki lek mbak pon batek sampean. Aku ora iki lho. Nek diklek kene ya. Niki wong ngetera pesenan, Mbak. Dadi aku liwat terminal mesisan. Oke. Ini guys terminalnya yang baru. Niki batek mriki. Oke. Karek dua jenengan. Kale. Nggih matur nuwun nggih, Bu. Oke, muga-muga lancar nek adol karcis PO Haryanto aku tau numpak we. Jurusan Bogor. Nggih. Pangan, Mbak. Nah, rasane piye? Kain. Kain kok ora iku. Karek loro. Wis telena sik. Sademe. Sekarang biar karek iki ya, aku wis sisan. Lah, Halo, Jang. nek tak imbol iki sambel kacang. Ben ngumpul kabeh nih. Terbang ora apa-apa, Mas. Garuda Mas. Saiki nek dodol naya karek jeplek ning ngarep. Lha iki anak-anak mergawe kabeh ya, Bu ya. Kira mak 5.000. Sampan mek 5 tok. Halo, Bu. Lho manukmu sing 100 iki susukem. Wis tak Wis ya wis. Wis pol. Wis direcakek kowe aman. Biasane nek kene kudu ngombe ora nek ngombe sak certes ah. Bisnya di mana? Nanti. Enggak maksudnya dari Awas. Bojonegoro. Dari Bojonegoro tadi. Oh. Si aku tak kirim bangku belum terus tahu. Iya. Oke. Yes. Ya, terima kasih, Dim. Sama-sama. Ki nggone loro ya, Mak. Rong gandeng. Telu. Ciro. Kok mang ngaku bukaan gone, Mak? Tak ngombe ya. Tak pengen dhewe mak aja. Ora cilik ae aja gedhe. Walah mlarate mati segawe belum tentu. Cilik ae, Mak. Dhewean ya, genek sing ngewangi wong. Ngatasi wong. Sing penting awake sehat. Wis, matur nuwun. Lah ki mang tuku kerupuk kaya Inggris. Amerika. Heeh. Tanggalane gambare ya bis, tapi kok kedaluwarsa wis selawe. Apa bodor ndek rame. Kuwi sambele pecel kuwi sing kuwi tak gawakno sambel pecel dhewe. Iki lho, saiki. Lah kuwi sambel telo kabeh. Oke, terima kasih. Berhubung hari ini aku ape rewang, pulang dulu. Kapan-kapan nek pesen lontong pecel oke, sambel belut oke. Nek ape numpak
numpaki. Sik oh, Numpaki Mbak promone. Umi aja Nek ape numpaki Mbak Umi, ndak yo nek numpaki kono yo. Lho, Pak Nusa Bakti yo bar pesen kerupuk iki. Iya. 50.000. Yes. Kuwi sopire wong Jawa, mantune mie ayam. Wonge njaluk sambel welut telung tum. Tapi iki teko apa rung? Ketoke ndogrek ning mobile. Ya wis sesuk sambel anu njuk sambel welut. Aku roh sopire tapi roh bose. Nusa Bakti aja lali, guys. Nusa Bakti iki ning Kramang, Bekasi, Cikarang, Jakarta, Tangerang dan Bogor, Piatol Ngawi, guys. Harganya cuma 300.000 wis tidur nyenyak karo agene. karo agene. Nah, agene ya anu Aja dituruni. Surabaya, Banyuwangi. Iya, terus. Bojone tangga aja dikeloni ngono. Oke, guys. Ono Lah. topenge. Ndak jarene kata-kata hari ini ngono. Wis muga-muga paringana lancar jaya. Katane hari ini sing genah, Nah, Mas. iya lah piye bojone wong aja dipek. Surabaya, Banyuwangi, bojone tangga aja dicemeni, ora ngajar iki. Nah, ya ki wara-wara sing kanggo sopir bis kudune hati-hati. Dasare sapa gelem. Oke. Terima kasih, guys. Muga-muga mami paringana panjang umur, sehat selalu, lancar rezekine. Amin, Aku amin. ditukoni kerupuk 35.000, guys. Lancar. Aja lali Oke. nek pengen ning Aja lali Jakarta, lho ya. nek apene Jakarta nang KPO Nusa Bakti. Kalih Kale ndi mang? Ndi, Mak? Kalau Kalau Nusa Bakti. Ya wis nek mawe loro kok. jare. Mbak Umi ya Nek Allah. sing awan Kramat Jati, Bu. Nek awan Kramat Jati, nek malam Nusa Bakti. Nek bengi nek Bu Kris. Nek bengi nek Bu Kriswati. Oke, terima kasih. Wis pokoke lancar ae, lancar. Laris manis Tanjung Kimpul, Dagangane laris habis. dhewe ngumpul wonge bar ndase mrempul. Oke bolong. Nah, ngombe sik ngombe. Bojone tangga aja